nadyan ujung temong peksi ya. Apa so? Jarine Mbak Juwita peksine diganti manuk. Gawat, gawat. Mama di situ tenang Maya. Anak kita jangan diwarai ya. Saya ndak. Yo. Ora apa-apa. Dadek nenduk. Agawetalining brata Mas manten welinge Pak Layur turune jam 12 bengi lho ya. Nyapa sampean arepe nyapa? Ora aja sore-sore ya. Rodok cirakan. Bisa karepe to. Yo secirakan gitu yo. Alus manis tur Pak, iki mung nyanti to, Pak. Melayu lho. Kena marah hati numpak kabur. Ya. Ayo tuh, halus. golek isi podang jana War Pak Kaji numpak montore mogok. Cangkemmu gak tau diloloi watu. Iya. Aja Iki gak katokan kabeh bisa. Ya. Aman. No pah wong ngene mburi aja nyawang tukang kendang wong ngene mburi. Yo. aku nyawang kendangi ya Iya. Mas. Ya. Ibu bunga hingga tiku Halus. nyanding bisa hati tambah dek zaman duduk gandengnya Kowe kok Uduk gandeng. no panen dulu ya kok ero kon langsung uduk gandeng. duduk gandengnya Yo, ora lah Mas Aku tampir. buka ngendi Mas Ya, podang kuning. Iya sakmono. ya buka C Pesenan di Pak Di ya. Pak D ngapunten nih Pak Di ning kono. oh Pak D ning kono Iya. ngapunten Kapat. Jodoh diatur yo. esuk awan nang omah wis ora krasan kaluyur nek sing tak sayang mubeng minder anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi man yen nganti liya kang nyayang
mugi-mugi rezekine tambah kakak. Malih to Pak niki 3 lho. Bondo